Sugeng Kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Wage 29 Oktober 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer tetepa tanggon. Para adi yuswa, generasi Z asring sinebat generasi stroberi. Ketingalipun sae nanging gampil nglokro. Gampil nglokro awit gesangipun sarwa gampil enak, kepenak lan instan. Milanipun nalika kepambeng ing perkawis lan nemahi gesang ingkang awrat lajeng nglokro lan mutung. Paulus ngemutaken Timotius bab kawontenaning manungsa ing wekasaning jaman. Dinten ingkang kebak rekaos tiang namung bujeng gesangipun piyambak, remen bondo gumunggung dados tiang mitenah wantun kalian tiang sepuh lan boten meduli kalian agami. Bab punika ketingal ing kalih Timotius 3 ayat 1 lan 2. Sumurupa yen ing dina-dina wekasan bakal ana mangsa kang rekoso, wong akal padha mung mikir marang awake dhewe lan karem bondo. Mekaten ugi saklebeting gesangipun tebih saking katresnan, boten purun rukun, remenipun ngolo-ngolo tiang sanes, boten saged ngendhaleni diri, ambeksia, boten remen kabecikan lan gesangipun tebih saking Gusti. Pramila Rasul Paulus ngengetaken Timotius supados waspada sarana gambaran kawontenan tiang ingkang wekasaning jaman punika. Rasul Paulus ngatak dhateng Timotius supados tatak anggenipun ngadepi panggoda lan tetep setya lelados. Para adi yuswa, minangka tiyang sepuh, kita kagungan tanggel jawab ngulawentah para anem. Awit tuwuh ngrembakaning gereja gumantung kados pundi kita maringi kesempatan lan wadah kangge para ane muda makarya lelados ing pasamuan. Kita nggadahi pengajeng-ajeng para ane muda tansah tanggon lan boten gampil keli ing ing gesang. Milanipun monggo sami waspada ing sadengah kawontenan sampun ngantos kita ngeli lan keli ing ing gesang. Monggo dados warga ingkang tanggon wantun ngadepi marupining tantangan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amri kawula tetep ngener tanggon pitados dhateng paduka. Ing sadengahing perkawis menapa kemawon kawula tetep pitados lan mitadosaken gesang kawula dhateng paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adi yuswa lan anak putu kawula tansah tanggon pitados ing paduka. Sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih garwanipun Bapak Wagijan ing KKJ Ngablak. Kawula pasrahaken Mas Adi putra mantunipun Bapak Sri Haryono wonten ing KKJ Sragen. Mekaten ugi Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih ing KKJ Sragen. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing KKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, Ibu Ediati Sarmo, Ibu Pratiwi, Mbak Cili ingkang nembe kemoterapi lan ugi Bapak Mangku. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Edi Mursetyo ing Semarang, Bapak Yohanes Kuncoro ing KKJ Immanuel Solo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Suranto lan kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing KKJ Sedayu, Bapak Wijongko, Ibu Erni Rus Pramujiasih, Ibu Katarina Indah lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing KKJ Wedi. Kawulipun sedherek kawula ing KKJ Antp, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem,
Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Krapyak, sederek Setianti, ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.